Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing media pasinaon basa Jawi kaliyan kula Ibu ZNF. Samangke para siswa badhe sinau materi Serat Wedhatama Pupuh Sinom. Materi menika dipun sinaoni wonten ing kelas sedasa semester kalih. Monggo sami sinau sesarengan. Serat Wedhatama menika karyanipun Kanjeng Gusti Adipati Arya, Sri Mangkunegara sekawan. Dene tegesipun Serat Wedhatama menika saking tigang tembung inggih menika serat, weda lan tama. Serat tulisan, weda ajaran, tama menika utama utawi becik. Dados Serat Wedhatama menika karya sastra utawi tulisan ingkang ngandhut ajaran utama kangge tiyang urip. Wonten ing Serat Wedhatama nggadhahi gangsal pupuh. Pupuh menika kumpulan tembang, inggih menika wonten pangkur, sinom, pocung, gambuh kaliyan kinanthi. Lah tembang pangkur menika sampun nate dipun sinaoni wonten ing semester setunggal. Lah semester kalih menika badhe sinau ingkang tembang sinom utawi pupuh sinom menika wonten 18 pada utawi 18 bait. Ingkang badhe dipun babar wonten ing tembang sinom menika inggih menika pangertosanipun, watak, makna kaliyan paugeranipun tembang sinom. Pangertosan sinom inggih menika enom. Utawi nem, taruna, srinata, roning, kamal, pangrawit, weni, lagondang lan sapiturute. Lajeng watakipun tembang sinom menika tresna, asih, cantas, trengginas, cocok kangge bab-bab ingkang sarwa lincah, gambaraken sifat ingkang cukat, trengginas lan sapiturute. Makna tembang sinom. Sinom iku maksude enom. Tembang iki nggambarake wayah enom, wateke golek pangalembana utawa grapyak luwes lan gampang srawung. Lah kados tiyang enem menika kan gampang srawung lan ugi grapyak. Lajeng paugeranipun tembang sinom menika sami mawon kaliyan tembang macapat sanesipun inggih menika wonten guru gatra, guru wilangan kaliyan guru lagu. Guru gatra menika cacahing gatra utawi baris saben sapada utawi bait. Guru wilangan cacahing wanda saben sagatra. Lajeng guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra. Lah samenika wonten tuladha Serat Wedhatama Pupuh Sinom. Kala wau Ibu sampun matur dene Serat Wedhatama Pupuh Sinom menika wonten 18 pada utawi 18 bait. Ananging samangke namung badhe sinau kawan pada kemawon. Nggih saking tuladha Serat Wedhatama Pupuh Sinom menika monggo dipun padosi paugeran tembang sinom menika ingkang sepisan guru gatra inggih menika cacahing gatra utawi baris saben sapada wonten setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 berarti tembang sinom menika wonten 9 gatra utawi baris. Lajeng guru wilangan inggih menika cacahing wanda saben sagatra. Jumlah suku kata dalam setiap baris. Wonten 8. Lajeng gatra kali wonten 8, 8, 8, 7, 8, 7, 8 kali 11. Lajeng guru lagu inggih menika tibaning swara ing pungkasan gatra. Menika wonten A, I, A, I, U, A, I, A. Lah samenika paugeran tembang sinom guru gatra, guru wilangan lan guru lagunipun. Nggih amargi wonten ing Serat Wedhatama Pupuh Sinom menika migunakaken
basa-basa ingkang boten dipunagem padintenan utawi basa ingkang rinengga utawi migunakaken Jawa kuno dados samenika wonten tegesipun tembung-tembung ingkang dipunginakaken wonten ing Serat Wedhatama Pupuh Sinom supados samangke para siswa saged langkung gampil anggenipun mangertosi tembang sinom utawi pupuh sinom ing Serat Wedhatama menika. Monggo saged dipun waos sesarengan. Nggih, menawi para siswa sampun sinau materi Serat Wedhatama Pupuh Sinom, lajeng tugasipun monggo para siswa tulisen tegesipun pupuh sinom saben pada. Nggih, samenika wonten sekawan pada ingkang samangke badhe dipun padosi tegesipun dening para siswa. Para siswa saged nggarap kanthi mados wonten ing Bausastra Jawa Online, ugi saged mados sumber saking internet. Monggo. Cekap semanten, matur nuwun. Para siswa monggo sami sregep sinau wonten griya mawon lan jagi kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.